Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Nah, jadi ceritanya gini kadang anak pas lab, terus telepon karo Pak Didi. Langsung gas langsung. Soalnya itu ini modal kayak tawon, bareng-bareng. Ya ternyata jadi sing marai kowe langsung nyut ngene kae videone di video call Video gambar. call wingi lho, itu belajar kaya ngono lho. Iya, kamu budhe mulai kembang. Barang teko kene ndi to Sita ning syuting Mbak Rin iki. Ya udah. Sita ndi to Mbak Rin rene wong. Gak iso nyalahno kowe to. Lah kok nyalahno kowe to Rin? Yo terah wonge ya butuh Iki lho, mulih. iki lho. Ora digenane penjelasan sik, Baby. Anu rene Mas Tomblok. Kudu kan ndi? Iya, rene Mas Tomblok ngono. Kudu Kok kowe iki kok. Kayak lah kayak Belum ora. Lho, aku OTW Pak Di. Rondo, mbane sangang nggon. Sapi ini pira? telu. Sapi tahu. Ayo. Ayo nyembar kok naga. Wong yo sing ndak mengke, maksudnya biasa ya Dik, ireng-ireng manis, ireng-ireng lemah. Aku rong ro. Lho. Mondok wong 6 ya. Kalau di syuting to, kowe Set to. Dulu ki apa to? Iya ya koyo raimu to. Ya lu goreng kono. Piye? Sing ndi wonge sing ndi? Sing pas. Lho sing ndak mang to, darene Mas to. Mas Tom. Oh, dedure, Dik. Ireng neh karo aku ireng neh, tapi gak apa-apa kuwi kuat. Maksudnya nek panas barang. Lho, Iya. di PP kebal. ngono. Kebal. Melisi ya soalnya ya. Nyapa to golek cantik to. Lho. Lha kuwi lho. Nyapa kudu kuning. Iya, nyesuaikan kulit. Kuning untune ora apa-apa, sing penting awake iki kuat kena sinar matahari gak gampang gering. Yo. Ora aku tak tekok sing ngomong gue ayu putih iki sapa? Aku ngomong ireng nyampe mencap. Ambek guyu ngakak ya. Oh alah. Ireng. Wis mak krungu kan gak apa-apa ta Pak Di wong aku dhewe yo ireng. Mbok cak matun ning. Iki wong ndi? Lah ya biasane wong tamping pikir alas sing penting ki. Kesuwen lah murine dik dinteni sawi. Sik ta rungokne. Tamong iki. Perjalanan numpak mobil beda. Padahal ya banter kayak aduh ya. Lah aku numpak Motor, motor. dhisik motor. Lah aku lho, mbok parani lho, mbok rene lho. 5 menit nang perang. Lagan Ya luweh kok 5 menit. dung brebus lho. Oh alah. Ene nak 20 menit punjul wong-wonge. Engko sik aja mulai sik tambah arep rene aku muni ngono. Malah Nyatane kok kok pacul buang kuwi lho. kosong lho. Nangge ngidul lagi ngidul. Kesuwen Itu kok ora simp. Ya, Lah aku itu kok ora simpangan iki mobil kuwi lho. wong iki nyimpang rono dalane. Dalane endi? Ora lurus ning Tapura. Kok iso? Ya dhisik motor karo mobil bener. Wis ngene. Wong duwe sapi wis iso ngarit ora? Lah dapur ngarep ora salah telat iki. Ngarit ora rambanan pikiratan. Tanggamu ora ngarit iki ngarit suket. Oh, Sing nyepelekne wong. Jadi ditakon saruh kowe iki tukang empeki peleme tanggane, godhong nangkone tanggane. sampai mumet tanggone. Ya ramban-rambanan meresahkan. Meresahkan. Kuwi kleru lah. Nangka ben wah nyapa mbok peki. Loh, karena apa? Karena butuh. Karena godhongnya terlalu banyak. Banyak malah ndadekno woh akeh banyak. Jadi lho, nek nongko kuwi kudu ngono nek mbok entekno gak woh. Ratan kuwi dudu hak milik Ya dia. iku kleru neh. Gone partikah layak mbok nek gundul. Iya, kene partai. Sik kowe kleru salah paham. Piye? Ngene lho ya. Nangka kene ditandur ki ben woh. Ora kok Godhonge nandur kuwi. kowe mbok pek godhonge milik umum ndasmu umum sapa? Oh. Jare nek ratan milik umum. Milik Karang Taruna nanti saya muni. Enak dadi Karang Taruna to. Sik ta rungokne sik ta rungokne. Iki karang sepuh ya. Ngene mae kuwi Piye? dipelek adi karo gajek. Ya aku wis gak duwe wedhus kok ngaret to. Sen soko gawa ngidul kayak ngarepe mak enak. Gak usah dirindiri langsung di senso ngisor ae. Pok lah ya, pok, Bro. Pok wis. Jadi ora pikiran. Nggo tamping gendenge ben gak ora angin. Nongkone ben woh babal terus dienggo jangan tewel dioblok-oblok seger. Dinggo masakan Padang. Pelem iki rung mulai pelem ki diketok, pelem bunder kae. Karo mae. Heeh. Soale gak payu to lho. Dadine karo mae kon ya kon ketok lek adi to, Mak. Ayo kok tak iwangi. Lah sok kapan no? Ya mbol lek adi. Senso. Sing ngarepan ya? Iya pelem bunder ki lho Mbak Rin. Belum enak lho Pelem ra enak ki lho Mbak Rin. Apa? Lah kene nyeblek gendeng lho Mbak Rin. Pecah lho. Iya. Itu lah gede sak kepel-kepel loh kayak. Gede-gede sudah ini. Aku dia ngapek kan gede-gede aku. Iya. Terus petuan Apa itu? mak ya. Lha kira koyo ngene iki lho. Kuwi dia ngolah kuwi, urape. Ora iki gene piye to? Apa nih? Sing wong ireng kuwi lho.
Mau kira ngarek kowe niat ora wong ben Niat ora. ketemu. Aku irung roh wonge. Ngopi tak kira Mbok ngopi kapan mbok sok kapan mbok petone? Fotone gak ada to, Lot? Hah? Foto. Foto yo ora enek. Lah kok foto barang to, Ceng? Video call dek mang. Sapa sing video call? Ya aku ki apa to? Wong dhuwur rinjik. Andinge bojone pake ya? Heeh. Mia. Urung genah aku. Lah sok kapan mbok petone? Alah kuwi tadahe ngalung. Kuwi nek ngalung ngunci berwakot. Kuwi pukulannya sarap. Pokoke lak kena ngalung wis susah. Ngalung tapi gak ngeser. Tadahe aman. Lah lak mundur. Lah kowe untuk-untuk ketok iki untuk-untuk. Alah, Ada to gede. blok. Alah, Kowe nek untu-untu kegitik kowe kudu pomo. salah. Yo, dhek ngalunge ngiri kudu Kowe iso meluk kanan. salah. Kuwi pas para tepi dhewe. Wis to tekok cerewet ae. Peluk. Pokoke maine peluk tok dipenet guri lagi digitik kok guri. Ono sale maine sedot. Ya lho. Kowe kudu yo kowe kudu Kuwi nang dasi jambak. lho. Nah, ado arep netek to. Mati, mati we. Lur. Cok. Gepukane lho. Nek iki gak iso ngimbake mati to. Disedot Nah, to. pukulamu gak pedes kesedot. Kowe kudu main teknik. Lho sik. Sponsor. Sponsor apa? Wes sok kapan aku wis mbok petone wis. Mas April iki. Yo. Wes Kak, lagi telepon aku soalnya. Kapan aku mbok petone? Kowe mulai ke Semarang. Kapan? Kapan? Yang loro ya. Kalau teko kene kosong lho. Prang tenan. Nah, dene apa ae. Tembelan piye iki? Tembelan lorong tuh, Bos. Ki ada, Pak. Polsek. HP-ne dipateni. Ki arep mbok cekel ora ki? Iya. Kok dipaten piye to? Paketan entek iki lho. Ngisine Pak Didik ngono kuwi lho kuwi. Nggih. Wong paketan tak iki piye? Paketan entek. Arep mbok cekel gak kecrek ora? Kudu ngamuk ae. Yo ngono. Kandhane kudu ngamuk lho. Kok iso kudungan. Loro apa? Entu. Ndi? Ndange pas ki kowe suwi gak njotos to? Mari kok tenan. Aduh, loro. Ini Rasane. lho, Bro. Enggak lah. Iya. Alah. Pijat ahli. Nah, Nek kok wis kak wedi ngono dong. ya ta. Nah, iki lho. Masak nopo? Sik, Ya, jadi tinggal ki pijet karo Emi ta, Dik? polisi. Halo. Kok Mas? Wis berapa to, Ceng? Wis tondang terus ngomong terusno rencana. Wis manut Nak aku. petokna ora ngerti jadwale wonge. Lah wong iki ning ndi to, Lot? Yo ning omahe to, maksudnya nak rene gak iso nentokno. Pase. Nanti parene ning omahe mbok. Lho, lah ya aku mbok petokne iki berarti aku petokne ning omah iki sok kapan? Kuwi apa mulai kok Semarang? Ngene, Piye? Untung wis mari sih. anake loro gede-gede. Lah ngamplong pra anake iki kok. Ya Yo ngene tak mbok. rabi. Ya ora ngerti, maksudnya kuwi pendekatan sik alah, cara kenalan sik. Ndek wonge jirine wis kenal kowe. Kenal aku. Nodeng mesem ki lho. Enggak bisa ngono. Kamu tak Tapi ireng lho ya linjik tapi. golek mesti ngereng kok. Ngono. Mergo Lho. Mergo kenapa? Lak ireng manis ki alami, Ceng. Tanpa gawe Pengawet. pengawet kuwi awet nom. Tanpa pengawet. pulen rat. Lah wong ngono iki kan jaman saiki lak sing wong anu kan gawe wedak to. Tapi kan alami, Alami. natural ngono. Natural. Sing tak seneng lho. Irenge ireng kuwi ya. Natural. Dia gak pengen. Tapi Dik seneng ora? Pertanyaane kuwi. Kula iki piye to Lot yo ngomong jeremu wewe nganu. Ndek mengke dek bilang ndang kon rene. Iya tak telepone. Teko kene ndi to Ceng? Delon. Sitarane wong lho. Rene iki kayak karepe nek Anak pokoke nontoni sik Kesuwen mblok. iki yo ndelok keadaane numpak apa. Lah lak numpak unta yo suwi to, mobil lho. Dalane yo kaya ngono, wajar maklum lho. Lah lak engke dhewe lah. 2 menit wis teko nggon. Karena mak mobil sing mari suwi. Ya jadi Lampu merah kok ono barang ya. kesalahannya adalah mutlak ning kowe nyapa nganggo mobil kudune. Jagane lak udan to. Kok tak kondang budal di budal ngono. Untukku loro ki nek kentrok-kentrok sepeda motor. Ngono lho. Piye, pokoke sementing ngene lho. Piye? Kowe ngomong teko negeri murane kan kono kan wis kenal aku. Tak do Kita kisi-kisine sik. berusaha. Anake loro gede-gede. Lah ya anake iki Sitoke wis rabi. Sing sitoke urung. Joko gede. Kaya Barangnya lagat. gede to barange suwiset ngono lho. Ora bantat awake kepas. Ora ukuran 7. Lho, ukuran 7. Tapi lagi ngerebung. Tadae ya diomongno. Ngerebung bulu.
Cuma apik, pitik ules apik. Lah iya. Anu abang kelungsu. Dadi ini ireng-ireng abang. Abang kelungsu ya? Wah, kowe iya soleh kisel. Ya kok sore tak kabari sowan. Wis aku wis manut kowe piye? Wis Ya mbah, awake dhewe ya jajaki kono sik piye respone ngono lho. Nek ndek mengke ketemu ning kene iso nganalisa. Kedene nek rasa ora karo aku, kan ngono to, Cing. Ya toh. Berhubung gak ketemu, ya engko awake dhewe anu neh. Metode lain. Metode lain. Kira-kira awakmu ki ning kono pas keadaan ning kono aku cek ning kono, kira-kira bocah ning rasa apa ora ngono lho. Ya Ya urung petuk kok. Karena urung ngerti kowe. Lho ngerti aku wis kaya ngene lho. Ning video call kan yo rasa. Kok video call to, Blok? Maksud iki langsung Kan omongan. kamera belakang ini. Ngono. Wong ora ngerti wajahmu. Wajah iya gak. Ngono karek kowe wi. Niki Manut. Dadine soalnya aku kondang cepet rabi lah karo yung aku. Naleng aku njungamu wis suwe. 2 tahun punjul. Wis pokoke iki nganu lho ya, dongakne iki tanggung jawab Pak Dik ya. Lho, Tanggung jawab gak iso. Pak Dewi Maksud kita ngekei hanya berusaha dalan. Menjembatani. Ngekei dalan, kowe sing Dudono, eksekusi. kenalno bar kowe Eksekusi. eksekusi Yo. kowe dhewe. Usaha nah ngono lho. Bang. Kok tanggung jawab iki masane apa? Lah sing numpai yo aku tanggung jawab. Gawi lho. Lah nek kok tanggung jawab kok lah susah ki efeke burine. Hari ini ya wis ati golek bojo aku. Yo. Kenale karo Mia, namanya Mia. Duduk miae bojone pakih Goblok. patah. Goblok ora paham njak. Sitoke. Oh alah. Sitoke kancane Mia Jok mengkrah goblok lho isoan. Kuwi ra omong lho. Kok iso? Wih. Ngambok ke. Yo wes. Mulai aku jadi blog ini saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bar kok. Wes, bos. Tekel